Yo kalau wonten Mas, tiyang niku ora salat sepatang tahun. Ini kisah nyata. Wong iki supir taksi. Dene salat meneh iku gara-gara ngaji aku, pokoke salatku sah, sujud ya sah. Mergo dene tau salat ra disano kiye tanggane. Mergo rukuke ora bener, sujude ora bener. Walahe mutung terus ra salat. Dene supir taksi ning Semarang. Sowan dene salat neh. Aku saiki salat neh, Gus. Iku preman ya kadang boso, kadang ora saenak itu. Kalau saya sholat nih, Gus. Lah kan apa sholat nih? Jadi jenengan wae sholat itu penting, sujud itu penting. Wes ra disahno kiye tak gak kulat. Lah iki jamune kadane iki kiai. Iso ta wong larang sujud. Sholatmu ora salah. Iso ta wong larang sujud ning pangeran. Wes sak sholatmu ora salah cara tangga. Tapi dekne ra berhak nglarang wong sing kangen pangeran terus sujud terus ruku. Kene kadane nangis. Jusuro Mbak. Yo ora iso jusuro pangeran gak weruh. Kau sudah tahu ngelarang wong sujud, ngelarang wong. Alasannya sholat itu ada gunanya mergo salah. Kau wani darani kawula sujud ning apa ora ana gunane. Ya mboten wani, Gus. Lha ya ngono wae rasa rot. Ya soal pedadani dadani ya tapi rasamu ini rasa. Misalnya secara fikih jek salah dadani wae tapi rasa komen rasa ngoten ten. Tapi piye-piye umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dalam keseharian kabeh wa min ayatihi. Jadi kalau suwon sampean ro awakmu dhewe ayate pangeran ya wa fi anfusikum afala tubsirun. Wong kere bojo ya ora pati bangga, anak ra bangga kok seneng. Lah kowe iku lho menek wong liya, bojomu lho ora ngidolakno kowe. Anakmu lho ora ngidolakno kowe. Menek tangga gak anggap problem, anakmu anggap kowe problem. Lu nyatane ya udah seneng apa? Iya, seneng. Wis agak usah desain sistem bahagiamu wis nglibatna sekian ratus malaikat murko angel. Lho nek presiden seneng kan wajar di jabatan, kiye ngalim seneng wajar duwe ilmu. Ki ra duwe kabeh kok seneng. Desain sarap ngono iku nglibat to. Malaikat piye carane? Iya. Ya kabeh wa min apa? Ayat ini, jadi kayak bejo, mulanya kita ngaji Quran niru kulo. Jadi inna fi khalqis samawati wal ardi itu min ayati laili wan nahari wa samsu sing syukur. Wong ayat te Allah kok kita lihat keseharian. Dan akhirnya kita wong sing ngerti ayat-ayat te Allah. Akhirnya kita mlebu ayat sanurihim ayatina fil afaq. Dan kita termasuk orang yang tahu. Apa? Kita termasuk orang yang tahu. Wis gagah tenan. So, jadi umat Rasulullah ku gagah. Ora usah ngenteni tongkate Nabi sinten? Musa. Nah, misalnya ana tongkate Nabi Musa aku yakin. Kena mule ku pikire payu piro. Samure payu piro terus ribet kan. Terus dites. Bareng dites ora sesuai kualifikasi. Terus dibanting. Padahal iku asli cuma sing nganggo ra Nabi Musa. Panjang napa? Tapi nek ayat wis ngerti sapi ya mau. Sapi ya ayate pangeran. Jajal sapi kuwi iso gak gawe anak kan ya ora iso. Wong dekne ku mau dipajang terus dia anak apa dekne gawe anak apa gawe jantung nyatane duwe anak. Ya dekne ora roh apa-apa. Kabeh ku ayate Allah. Wong kabeh ora duwe ikhtiar. Kalau nanti ketemu kiai rada kacau kiai ini tapi masuk akal. Gendhi ora mesti ngobongno. Karo dhewe mbarani ngobongno lapung dekne dhewe ora karep ngobongno, dekne dhewe ora karepe. Dadi lek terang terus durana. Geni ora gak duwe ikhtiar le Mas. Ya ora duwe kehendak. Kok mbok arani ngobong no piye ndekne dhewe ora direncana. Ora di planning. Kok mbok sifati ngobong no iku lha opo ndekne dhewe ora dikarep. Ya kabeh karo sing duwe geni. Angel-angel kok dibangke darani ada terus ora takhalluf anil musabbab kok keruweten apa? Keruweten. Ya kadang iku Mas, kiye-kiye desa nak nerangno luwe gampang kan ndekne kesuwen dadi bedui dadi. Lu tahu loh, nokia alim ketemu kiai desa. Neng bab ngono iku kadang bener kiai desa. Sing kiai alim cerita, kudune masyarakat digekno ngene-ngene. Misale digekno selokan, digekno saluran air ngene-ngene. Cetak jawab kiai desa lucu. Apa nek ampun ngoten masyarakat gak dipenjalukan meneh, wong jenenge wong. Barno ampun. Maksudnya nek ampun jenengan turuti apa ora dipenjalukan meneh. Jadi sing alim ya jujur, ya iya ya tetep duwe jenenge wong. Lah barno ampun. Badanku kok penak apa? Kayak bojomu bareng lho, misalnya njuk ning mall mbok turuti, apa terus gak jaluk? Meneh. Mulane bener ngene terus barno.
Ya kadang-kadang bedui ku. Iya masalah kali. Mergo teke kan orisinal kan larang. Bang uteke wong Jerman dari larang iku. Lah kok lah kenapa mergo uteke wong Jerman sering kanggo, Mas. Nggo gawe pesawat, gawe opo-opo. Uteke wong iki kan ra tau kanggo. Jadi ya cek ori mulane larang apa? Ya dadi ngaji benro. Fama utitu min syai'in fama ta'ul hayatid dunya. Wa maute opo wae indawa kang ana ing kersane Allah. Minasab bisa ing ganjaran khairun wa apik wa abqalan wa abadi. Liladina kete wong akeh amane kang podo iman sapa ladina wa ala rabbil lan iku ing atase pangeran ladina tawakkaluna podo pasrah sapa ladina. Dadi sing mikir pangeran ae. Misale ge mikir dosamu, wedi dosamu akeh ya mikir gufrone Allah luweh akeh. Sing mbok pikir pokoke wa ma inda Allah napa wa ma inda Allah. Misale kowe salat, salatmu iso akeh khusyuk, tetep akeh fadhole Allah. Soale kita cara berpikir yang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Wa yutafulan den atafna alihi ing atase dawuh wa ala rabbi ma tawakkalun apa dawuh walladzina yastanibuna kafirul ism. Wong apik iku pokoke sing ngeduwi dosa gedhe. Dosa cilik kowe langganan apa? Langganan. Walladzina yastanibuna kang ngeduwi sapa walladzina kafirul ism ing boro-boro dosa gedhene dosa al-fawahisha lan ngeduwi barang sing ora pantes sing elek. Maknane mujibatil hududi tegese ngeduwi pira-pira barang sing jalari khat. Lafat al-fawahis min atfil ba'di saya ngatafno ba'dun alal kulli ngatasikul. Mereka sakjane nggih sami mawon kan kabair ya fawahis fafais ya napa kabair. Sing warani ba'dun sing ndi kulun pokoke iku wis sakjane ngono tok ya wis cukup. Lah ukuran termasuk wong apik menah iki sing wong budreg-budreg kudu ndelok wa idza ma hudibuhum yaghfiru nak muring-muring gampang nyepuro. Nah iku nak kowe kere ya angel. Mana cara bamun iku ajane kere uga haram, sing maring haram terus uring-uringan. Lihat ya Mas. Kiai koyo Gus Afif lah jenis temperamental lah, wis tak baleni jenis temperamental lah. Ning omah ana dhuwit cash 100 juta. Terus mulang ning musala cah cilik dolanan nabrak lampu. Ngamuk gak jawab kira-kira. Mboten kan? Iya, ayo lerem ya, lerem terus. Tapi nek ning omah iku tagihan wake. Dhuwit ra nyekel. Tok musala ana cah cilik nabrak lampu. Geger. Jadi aslinya ngamuk itu pemicunya itu koma. Ya anteng lagi Mansur. Ya neng duit neng kotakmu itu nih. Ono duit 100 juta. Duit rakanggu maksudnya duit luian. Ora duit jatah. Atau duit masjid dititip Nora maksudnya duitmu. Duitmu tenan loh. Terus mulai moro masjid. Ono caci lih peluayon numabrak lampu. Kau ngamuk gak? Boten. Eh, tapi nak radio 12. Lewat teng ngamuk. Lah iya. Dadi sakjane melarat iku ora haram, sing haram ku mare uring-uringan. Iku eling-eling. Lho kasusnya padha, tapi reaksine beda. Mulane cara zaman do sekolah niteni. Wis tenang ae tanggal 6 gurune rapati keren. Tadi saya kurang ajar ya. Nak sekolah ajar ya, nak tanggal 6 tenang aja gurune rapati kereng, tapi nak tanggal tua keluar kereng. Sampai donite ini bocah-bocah. Yo jo ngono ha. Ngono mulut terjep apian. Poso mereng mereka. Jo ngono ha. Ras tak maksud. Ya jadi urip itu kudu mapan. Mapane iku mau go minimal loh. Jadi kadal fakru ayakuna kufron maksudnya yo ngene. Kemudian yo uring-uringane. Misalnya kowe dagangan samure ini payu terus mulai bojomu mangkel gak ngamuk kan? Wis bar ditipu tok omah bojo jengkel. Putrik. Jadi ada apa di rumah? Jadi pertanyaannya itu. Ada apa di rumah? Wa idza mahdi buhum. Ya. Nek muring-muring gampang nyepuro. Ya ta jawazuna tegese yo yaghfirun. Tegese gelem nyepuro sapa wong akeh. Manane ya ta jawazuna tegese gelem mengabaikan sapa wong akeh. Jadi ta jawaz maknane apa? Mengabaikan apa?
orang liwati batas mboten apa Mas. Diliwati maknane diabaikan. Mergo ning kene nek ayat tajawuzun maknane liwati batas kan mboten pas no. Tapi ini ya tajawuzun mengabaikan. Kok ngene kula kan wong mapan terus ora wong ngaji sak enake dhewe. Tapi wong mapan kan ya tak abekno no. Misalnya kalau kiai terus uripe ra mapan roh wong ini gak serengen no. Dagem musibah no maksud. Mulane Sayyid Hasan kula nu makalah paling kula kenang selain delok prilakune Mbah Mun Bapak. Makalah paling kula kenang makalah Sayyid Hasan ditakoki manis Sayyid ya Sibto Rasulillah. Sayyid itu sinten? Maksudnya orang yang bisa dipertuan itu sinten? Jawabe lucu. Kullu muta'amin mutahofil. Sebagian riwayat al muta'ami al mutahofil. Wong sing micek sing lali. Nek misale salah bojomu masa lalu kuwi eling terus perkara terus. Di wong top iku wong sing gampang micek, gampang lali. Lah misale urip mbek kanca Mas eling bodonine eling wis ruwet. Dadi wong urip muta'amin. Terus Kiai Jawa iku mulane kula nak darani Kiai Jawa alim-alim tenan. Kiai Jawa nak kandhani wong Jawa seneng donya mbudhek micek. Bisu. Bisu. Nah bisu ra kuat Mas. Cangkemel. Nak bisu ra kuat ya. Ya nak micek ngopo iku cek kuat. Lha misale kowe ning kampung ya, gosip-gosip kan ngalang-alangi ning berita koran dunia Mas. Gosip ning kampung lho. Kiai de penter dirasani genti Alphard ya dirasani, ra ndek mobil ya. Dirasani. Kiai kok kiri. Bareng ning mobil, ora kerja kok duwe. Ruwet. Dia tamu pejabat dirasani, orang dia tamu, kaya kok radu tamu. Dukun es konangan, aku teknologi misalnya hanya repot. Nah, tapi aku solusinya apa muta'amin? Jadi muta'amin yang bebas micek, muta'kofil. Ya, mau apa? Itu solusi tu. Selesai. Dah jajal wong orang komentar, dah jajal kau milih biasa. Bisa milih pilih aku boleh sih buat pilih, mesti orang salah. Wes lah, jadi bener ceritanya lu kemana fakim? Ngadanya anak aku gampang, tidak nuntun wah kimar ya. Kimar, ini numpak anak esin nuntun. Wong tua kok kurang ajar, lenges-lenges numpak anak esin nuntun. Kecuali anak esin numpak dia esin, bocah kok kurang ajar yang ngono. Bapak esin nuntun kok dia numpak. Akhirnya ditumpaki wong loro. Wong rawara, song kimar kok tumpaki wong loro. Akhirnya dituntun wong loro. Karpe ku piye? Kimar lagi. Jadi kayak di pilihan kok ini gitu, uang utangnya kayak kok malah ngaji gue ya. Tapi misalnya gue orang ngaji, lewis utangnya kayak rata tahu ngaji. Rasanya bener ya, ribet. Ayo jajal kayak milih biar, urip dulu. Ono uang Mas, gak gelem umroh. Alasannya aku urung umroh, nak urung nyaur utang. Gak sih urang masalah haji. Akhirnya ya gak umroh tenan. Wong kok ora kangen Kanjeng. Nah, keliru kan. Bareng umroh tenan, ora mikir utang kok malah. Ribet. Lho kula sering disowani tiyang, Gus kula niku dereng haji tapi kedah umroh. Carane sepundi? Jare teng kampung-kampung sing darani wajib ben haji riyen umroh, Mbok. Tak takoki. Nggih aja ngislano umroh mbek haji di sing wajib di sing sunat. Wong kok ora oleh kangen Kanjeng Nabi. Masuk akal, Gus, masuk akal. Dadi aja istilahno umroh, nek umroh terus didubek haji apa? Lah aku kiai wis pengalaman wis. Kan raine rai fikih tapi amatir apa? Rai fikih ta rai fikih amatir. Jadi aku khawatir nak ana takdimul umroh alal haji. Aku kiai wis pengalaman wis rai-rai ngene santeng wis. Kadani kiai musing darani ra oleh umroh sik sedurunge apa haji. Oleh gak wong kangen Kanjeng Nabi. Gak iso jawab kiai. Sopo sing mari Gus Pak wah yuk, kalah. Wong ora oleh kangen. Kan gak ya padha kok kene aja wong utang wae kok ngojang ngaji sawi wong ora oleh kangen Quran. Tapi tapi ya ya sepakat ya susah ora usah mikir terus wong ora oleh kangen Quran. Ruwet terus nerangno ne ruwet kan terus kok dianes sebagai takdimul sunnah alal fardhi ngene-ngene ruwet tadi anes lah ngene iki wis suwe bodho ni bayi-bayi. Lah ngene iki. Aku bapakku wis kiai, mbahku kiai, barani kiai debutan apa? Lah ini kiai debutan apa? Pakai amatir. Iya pakai amatir ya. Inane fatwa apa?
Ribet. Ya musuh ya juga aku sing kelas-kelas sederajat. Gula musuh sing podo. Ya kita warai nak terpaksa umroh mergo pe haji yo suwi sanggepe kangen. Ya nak sing ana sing larang ya kebangetan. Wong kangen Nabi dhe kok di. Nah, mergo sekali ke nganggo umroh pe haji terus nganggo versus. Kaifa hukmu taqdimil umroh alal haji. Ribet. Debate wis ribet. Kaifa. Ya, saya gitu balik. Kaifa hukmu man mana aziarota Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hukmu man mana? Provokator ya. Maksudnya gue suwe Islam itu sing gampang. Yuk lo wonten mas, tiang lo ras solat sepatang tahun. Ini kisah nyata. Wong ini supir taksi. Dene solat menaik gue gara-gara ngaji aku. Suwe solat gue sah, sujud ya sah. Mergo dene tahu solat tradisi ano kita gane. Mergo ruku era bener, sujud era bener. Malahnya mutong itu ras solat. Dene supir taksi neng Semarang. Kawan dene solat nih. Aku saya solat nih gus. Gue preman ya. Kadang bosok, kadang ora saya naik itu. Kalau saya sholat nih, lah kan apa sholat nih? Jadi jangan buat sholat itu penting, sujud itu penting. Wah, setelah di sana kita agak kulat. Lagi jam ini, kadang nih kiai iso tak uang larang sujud, sholat itu merasa lah. Iso tak uang larang sujud neng pangeran. Wes ah sholatmu merasa lah cara tangga. Tapi dia nerap berhak ngelarang uang sing kangen pangeran terus sujud terus ruku. Kini kadang nih manggis, justru apa? Yura iso justru pangeran nggak boleh. Kau sih tahu ngelarang mau sujud ngelarang mau. Alasannya sholat itu rano gunanya mergo salah. Kue wani darani kau lo sujud neng awo rano gunanya. Nih buatan wani guys. Lih semua nawai rasa rot. Ya soal pedadani dadani ya. Tapi rasa muni rasa. Misalnya secara fakih cek salah. Dadani wae tapi rasa komen. Rasa. Mungkin. Pak bengkel lo cara bapak ke kiai u bengkel. Nak rawani dadani motor rusak. Rasa jadi bengkel. Rasa jadi kiai. Ojo kok urung dadani wis gak kena digo. Urung dadani ora kena digo. Lara bab iya ora kena digo. Lah yo masyhur. Lara bapak masyhur kiai iku bengkel. Nek iso noto sing rusak ora usah dadi. Iya, ora usah dadi. Lah kok aku ngene iki misale niai ngenteni kowe bener. Wah. Cuma ora ati. Fe nak wae ngaji soe muta amin muta kofil apa? Cara Said Hasan apa? Muta amin. Lanang darah di Jawa ku alim-alim. Ki Jawa nak ngandani anak-anake kan ngono. Stong urip mek tangga iku wis ngopok. Micek sik tang ngopok sik. Micek sik. Micek. Nak bisu ora kuat, Pak. Diserang tetep marah nyerang ya nang Jawa ku gak lega nak gak apa? Males. Males. Ora ya micek kowe. Hanyen penak sih. Budek. Nah iku terilhami dawuh Sayyid apa? Hasan. Jadi manis Sayyid, wong sing layak dituankan tuh siapa? Terus apa? Muta amin. Sayyid yang masih bahasa dulu. Jadi bahasa yang ngalami perubahan. Dulu itu semua sahabat yang disebut Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sampai ono era Sayyid itu mustalah aleh kanggo Habib. Jadi kabeh bahasa yang ngalami ya tuh galih salaf mas. Bisa uang gersuan tuh bangga jadi salaf. Bareng salafi saya ingin modelnya ngono. Padahal kadung ditulis al ma'had al islami. Bareng. Ya ribet nyen bahasa itu. Bisa jenis mubal lagi uang soleh yang ikhlas. Bisa. Iya sih. Ya saya. Saya kira yo no. Jadi saya kan ya, pidato yo rausah panggung, rausah MC, rausah so. Ini soalnya ono hukum yang tidak dingerteni, dingertikan. Mengapa ngerti ono hukum ngenteni diundang, ngenteni ono panggung. Nak kur, iya ya, nak kurang yang geremeng itu. Ribet di saya kira ora ono. Saya alhamdulillah wakeh. Ya, tapi orang kena ibu salah no, surah mati Allah jembar.
Kowe tak warai ya, tomak sing legal formal apa? Tomak tapi legal formal. Rungok tenanan. Rungok. Nabi Ayub. Ya, cerita iki sing terkenal nak ning ngene Bukhari Nabi Ayub, tapi ono sing diarani Nabi Daud. Pokoknya antara dua nabi. Tapi nak teng Bukhari jelas Ayub. Kulo roh betul itu Ayub, tapi ada yang cerita ini Nabi Daud. Pas kaya, ana tamu ora sing pas gudikan pas kaya. Pas Nabi Ayub cek sugih. Dek niku kaya raya. Bareng roh walang emas dibedak. Dibedak terus sangger entuk dilebokno gamise. Entuk nek dijupuk dilebokno gamise. Cara Jawa pokoke rakus. Ditakoki mbek pengiran ayo layo nyebuke ku nabi. Dunya wis tak cukupi roh ngono kok mbok krawuki ra karo kowe. Jape lucu. Wa may yasba'u min rahmatik. Sing saged wareg sange rahmate jenengan iku sin. Lika mbek pengiran terus dibaro. Jadi kok Toha bar entuk 2 juta, entuk 200 ditompo ya. Loh, mestine bar entuk 2 juta kan entuk 200 mboten usah tesek kata. Ora ta? Nah, itu hadisnya Obama yasba'u min rahmatik. Sing saged warek niku sinten? Tompo. Iku dadi tomak iku ana sing legal formal. Ning Bukhari bisa hadis iku, mantep lho posisinya. Obama yasba'u. Mestine kan bantu salam tempel 2 juta, maksud sing desa pedalaman ana salam tempel 200 kan dibalekno. Kudune maksud. Biasane piye? Ditompo. Iku hadis apa? Wa ma yasba'u. Sebagian riwayat walakin la ginandi an barokatik. Sing saged semoga sangi rahmati jenengan niku. Sing gede nggih enak, sing cilik ya. Contoh ngene lah, kowe bar mangan sate paling enak. Terus ana wong bakar jagung mating-mating, jek kepengin to. Jek kan? Lah iku ya wa ma yasba'u. Barokatik. Tadi ya, tak angin-angin itu. Malah ini orang kudu ngalim, tomak ada ilmu ini. Tomak ada ilmu ini. Jadi kan aku ingin wayo mas, wama ya sebab umur. Ya ini bapak ya, nak ingin wayo ya. Cangkem. Rakus lain nak dielmoni ya dadi apik apa? Tapi masalahe Mikaile sing gak berkenan. Iya, maksudnya dilonggar gak? Bareng kok kerakusan, tutup. Terus Mikael koordinasi mbek Israel bar. Iya, bareng kerakusan ya mbek Mikael dilonggar. Tapi alasannya kan wis dilonggar jari Israel nak jatah entek kan tutup. Bar dua beliau koordinasi ya tuntas om. Ya kan Israel sampai jabut uang kan takok Mikael koordinasinya aja ngono piye jatah ije terus Mikael jawab entah lantai aku mergo dicubui terus jadi Allah aku rajupok nyawane uang kata yuwafiyah riskoh wa ajalah jadi koordinasi itu. Jadi Israel konfirmasi mah sampai semua. Mikael. Akok to to. Ora iso plang-plang ora iso. Jatah ijek ta ora? Jawab ora. Wong wingi dijubuki kabeh. Mana utak angen-angen agama iku modern, wis banget modern. Zaman iku wis cerita profesional, zaman rung ana kementerian, rung ana negara apa modern. Agama cerita sistem iku wis modern. Malaikat yang ada koordinatornya Jibril terus malaikat yang ada koordinasi misalnya Mikael, Israel itu tidak bisa nyabut pelang-pelang ke dia nunggu jatah rezeki itu minta oh, koordinasi ini mantep bro. Prosedur top pokoknya wis pokoknya diwatur sedemikian menteri-menteri mulanya kena mlebu neraka itu paling repot itu tidak ada datamu dihilangkan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf kados Sabul Qasim Al-Junaidi, an-nisyan asyaddu minal azab. Dilalekno pangeran luwih nemen timbang azab. Misalnya kan mlebu neraka iso ana tulisane Zaid masuk neraka tanggal sekian. Sampai tahun sekian kan ijek lumayan.
nak data itu di dihilangkan. Kan enggak pernah dipertimbangkan lagi. Kan malaikat, malaikat kan enggak nyekel data itu. Nak ijek nyekel kan. Loh, iki sentek wae metu. Iki wae remisi 17. Nah. Mulane ketika Abul Qasim Al-Junaidi maca Quran, maksud sing di sing ditangisi iku inna nasinakum. Aku iku wis lali kowe. Jadi nak Allah nganti ngumumno inna nasinakum utawa nasuwaha fanasya. Lah udah ta wis ra ono. Jajal misale malaikat Malik api jupuk nganggo data apa? Gak ono data besar ono. Entek wis. Mulane Abul Qasim Al-Junaidi nak maca Quran minimal kaya aku yang ampun dadi wali ilmu. Mergo repote wong wis diumumno pengiran inna nasinakum. Nah, data gak ada piye? Wah, wong ning penjara ratusan tahun lah paribasan. Ana datane kan ana evaluasi. Sono tanggal berakhir. Data itu hilang, Mas. Misangger inna nasinakum fadzukul adzab wis nasuwaha panasya. Wis entek wis. Mulane kok sopan kudu nginceng datamu iki jek. Nek ora wis kudu ngomong mbek malaikat Malik. Catet lho, catet tenan iki. Pertama tanggal apa? Akhir itu. Akhirnya tanggal piro aku catet tenan, wajah lali. Jadi kita serung bun rokok, kondose Malik, makan Malik. Catet tenan loh. Paten rokok. Jadi cara mulanya wong-wong tasawuf sing wali-wali ku tetep wong alim alama dhisik. Iki cerita dhisik, wong tasawuf dhisik. Tasawuf saiki koyo terapi. Sumpek kon ngaji fikih ngapal rukune salat nang 17, sekila 14 sumpek. Akhirnya ngaji tasawuf kan, delok kiai barokah, ngaji rabam lah barokah. Srepet. Ilmu koyo terapi. Wis gak meyakinkan tasawuf ing zaman akhir wis. Suwargo, rapahamlah suwargo, turulah ya suwargo. Jadi anggar rep mulane ya inna nasinakum ternasuwaha fanasiyahum terus bima nasitum liqa ayumikum iku asyaddu minal azab. Florian di janggal kok iso. Bareng tak wonganangeni ya. Ngono wong ning neraka ditulis 100 tahun, keluar Agustus tanggal 17. Kan seneng tetep ono tanggal ya kan. Tokak takok pengiran iki wulan opo? Tahun piro? Kan isih iso ditakokno. Ya tapi nek kowe takok malaikat Malik. Kula tu tanggal pinter gak ora ono ning catetan. Ngontek wis. Lan jogeman lali pengiran. Iki nek eling pengiran fadhkuruni adzkurkum. Namamu cek disebut. Padahal nek Allah nyebut malaikat mesti tunduk. Tunduk Mas, misalnya malaikat Malik sak kereng-kerenge malaikat neraka disebut abdi hadai kawula aku iki tau ngaji jalalen malah nggo sowi. Wah. Teko ning majelis ngaji, majelis sing aku dipuji, majelis sing hukumku dikaji. Mikir malaikat, waduh, waduh. Dekne tetep nyiksa, mikir kan. Datane ngono napa? Datane siksa. Datane ngono. Datane iku sing disebut apa cahe iki tau ngaji jalalen. Mulane bener saya Abdul Qadir Jilani ketika ana malaikat nyiksa wong tau suwan dekne. Iki tau suwan aku. Wala budak yarhamahullah. Iki. Datane tau suwan kok mbok siksa. Wong datane tau nggo sowi ngalor ngidul kok. Mbok siksa. Ya mulane pokoke malaikat malik ora takok datamu lah kek ya. Ora takok lah ya. Ya pokoke tak kei. Tulis dhewe terus titipno. Gak ngono seribet to. Jo sampai ngalami nasuwaha. Mulane anisyan asyaddu minal. Jadi berat-berate siksa dilalekno pengiran. Mulane enak-enake nikmat kowe eling pengiran. Kowe nek eling pengiran iku adzkurkum Allah eling. Nek awak eling namam disebut fil malailala. Jibril kurungu hamalatil arsi kurungu kaya apa gagahe. Mane masyhur ana wali mati ora kon bisa warga sim. Doa lahu kursiyan yumajiduni fi sama ikama majadani fi ardi. Sampai malaikat kaget. Dadi ora usah dihisap. Ketika malaikat semangat ngisap dari pangeran ora usah hisap. Kayak kursi kon muji aku kaya zaman ning bumi yang muji aku. Ya saiki malaikat lho posisi mbek pangeran kelasé ngono. Mosok ngdikei panggung kok dilebokno neraka kan. Jadi doa lahu kursian yumajiduni fi samai kama majadani fi ardi. Swarga. Mana kayak kudu sampai ngaji jalalan nganti nih swarga.
kudu pokoke jalalen gowo nganti mlebu swarga. Wis kudu yakin hakul ya. Gowo ngalor gitu. Manane jembrak. Muarep lah apa? Qolal mu'allif rahimahullah. Iso maca ngono ning mahsyar, wah keren oh. Wong ruwet perkara panas apa? Mahsyar kowe ngaji. Tapi datu ora ono ya. Nek ngaji yo ono, kok atas ulama sing gak. Masyhur kan termasuk keramati Imam Sanusi kan ono wong sing kari Imam Sanusi mergo men ngomong ilmu kalam. Wong iki ngipi roh Nabi Ibrahim maca matan Sanusi ya. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wah lha sok weh Ibrahim ngaji ni Sanusi. Wong hafadzah ora ya roh. Lah saiki ngaji go syarat kenaikan apa? Kelas. Dise ora ngapalo iku nggo identitas, Mas. Ben akidah mantep kon ngapalo. Dadi ora nggo syarat kenaikan kelas. Ben ilmu iku menyatu. Saiki wis kenaikan kelas. Berarti setara ya lali mung ora. Repot.